kardus lah kok kirim sak truk iki jare iki tenan apa ora? Mbak, kuwi apa kuwi? Kok enek gambarmu dikirim sak truk, sampean pesen apa? Ora pesen apa-apa iki? Delokan tenan. Ora. Ya tapi aneh ndek. Ora pesen apa-apa, ngayal lo. Ojo. Ngene mamang lali aku bander iki. Ayo ditelok cepet ayo. Ayo kene. Mbak, delokan iki lho. Delokan to? Endi to? Iki lho masyaallah iki lho rene-rene. Lah, kuwi lho Mbak. Sak truk apa iki gambarmu? Enek gambarmu? Oh. Lah kok gawedi ngono ya? Lah yo, gambarmu apik era ngono ya An. Lah ya kuwi apa ta jenenge produk apa ta kuwi? Tak wacane. Apa ki? Iya. Kok kayak ngene? Apa iki? Apa ki? Cek tangi turu terus disupresi niki ndak ya seneng. Siap bikin Mbak Niken makin glow up bareng series. Modelin bodycare series setruk buat Mbak Niken. Oke. Iki putih iki padahal ya aku ya nggawe produk iki ya. Pak. Lah kon ngirim sak kardus lah kok kirim sak truk iki jare iki tenan apa ora? Iki tenan apa ora iki jane iki sing duwe endi ta iki sing duwe? Lah. Pak. Apa tenan iki? Assalamualaikum Mbak Niken. Waalaikumsalam. Mbak, ini saya kirimin satu truk langsung dari Gresik. Aku kirimin buat sampean. Iki tenanan iki, Mbak. Tenanan, Ikhlas iki sampean. ikhlas lahir batin aku. Iki produknya sampean lagi Iya, kamu. produkku semua full aku kirimin satu truk buat kamu untuk glow up ya guys ya. Glow up seumur hidup iki ya. Seumur hidup kirimin Iki terus piye lek ku gawe ngene iki rantek-rantekno berarti, Mbak. Enggak apa-apa, kamu kirimin kirimin. ngirim sak kardus sak menit. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Sampean buka rugi to, Mbak. Gak apa-apa demi seorang Niken Salindri. Ora apa-apa ikhlas sekali loh. Tapi saya kirimin satu truk ini. Apakah dirimu mau menjadi brand ambasadorku?